Pancasila. Marilah kita sambut bersama kreativitas anak-anak terbaik kita. Penampilan yang pertama dari siswi kelas 1 dan 2 yang akan menarikan sebuah tari gambang suling yang akan dibawakan oleh Ananda Asyifa Risa Saputri, Kanza Fionara Agazi, Nafisa Syafa Ayunindia, Nesya Kalia Yasvin, Alfiatun Naufalin Fikri Rabbani, dan Ananda Ratna Okta Hasana. Di bawah binaan Ibu Siti Nukba dan Ibu Rofi Alfiah. Marilah kita saksikan penampilan tari gambang suling. Selamat menyaksikan. Kembang suling kumandang
Beri aplaus yang meriah untuk penampilan dari tari Gambang Suling. Dan ini perdana Bapak Ibu, untuk pembinanya ini Ibu Siti dan Ibu Rofi. Dan ternyata beliau-beliau itu juga berbakat nari. Ngaten. Untuk penampilan berikutnya, tari rampak yang akan dibawakan oleh Ananda Asif Haryang Kancana, Ananda Ilyas Trisnayu Putra, Ananda Rais Sauhi Mahira, Ananda Madawa Pancamukti Purnomo, Ananda Muhammad Fakri Zafran Khairi, Ananda Rasya Muhammad Attaya, dan Ananda Raymond Helga Hermawan. Di bawah binaan Ibu Siti Nukba dan Ibu Rofi, marilah kita saksikan penampilan tari rampak.
Beri aplaus yang meriah untuk penampilan tari rampak. Untuk penampilan berikutnya, tari Tanjung Gemirang yang akan dibawakan oleh Ananda Aisyah Nadifa Salsabila, Ananda Alinda Yunarul Wardana, Ananda Alisa Balkis Nadifa, dan Ananda Bella Rimba Febriani dan Ananda Kalista Alka Kalesia. Kari tentrem atine seneng. Seduluran selawase. Banyuwangi, Banyuwangi asri. Getang-getang mesem guyu. Banyuwangi is beautiful. The glory of Banyuwangi. The majestic of Banyuwangi. Sunrise of Java. Tempatku pulang.
Beri aplaus yang meriah untuk penampilan tari Tanjung Gemirang. Penampilan berikutnya sebuah sajian tari parodi Gambyong Mariadi. Bukan lagi Gambyong Mari Kangen, tapi Gambyong Mariadi. Yang akan dibawakan oleh Ananda Adira Rawang Mursidan, Ananda Aska Abyan Yona Pranaja, Ananda Muhammad Kafil Kiram, dan Ananda Rafa Ahmad Al-Fareza.
Bilih kula Bu Jirah. Ahai. Kula Bu Sarti. Ganes. Ganes. Netes banyune Kendi Maria Cita fotokopi model kaya asli betane everything ini. Demikianlah tadi penampilan parodi tari Gambyong Maryadi. Buat ngirang nggih Bu nggih. Wow, bubar tahfiz Quran loh. Alhamdulillah potensinya anak-anak sungguh sangat luar biasa. Penampilan berikutnya sajian tari Wulang Sunu yang akan dibawakan oleh Adinda Siva Anggun Primadani, Ananda Ajeng Adila Pangesti, Ananda Akila Nafisa Nuraina, Ananda Aulia Khairunisa, Ananda Azara Kalisa Naura Atifa, dan Ananda Indriani Dwi Listianingrum. Di bawah binaan Ibu Miftahul Janah. Marilah kita saksikan tari Wulan Sunu.
Beri aplaus yang mulia untuk penampilan tari Wulang Sungu. Penampilan berikutnya, sajian tari Baris Cemeti yang akan dibawakan oleh Ananda Ahnaf Nayaka Fauzan, Ananda Davin Al-Fadila, Ananda Levin Ananta Alvaro, Ananda Muhammad Nasi Ulwan, Ananda Renat Al-Rasid di bawah binaan Ibu Avita Nugraha Rizki. Marilah kita saksikan tari Baris Cemeti.
Demikianlah tadi penampilan tari baris cemeti. Dan sajian terakhir di puncak gelar karya dan pentas budaya pada malam hari ini adalah drama musikal Andai-Andai Lumut. Bagaimanakah kiprah dan akting mereka? Sudah siap anak-anak yang di belakang panggung? Oke. Marilah kita saksikan drama dengan lakon Andai-Andai Lumut. Selamat menyaksikan. Jo, bejo. Kowe iki ning ndi to jane? Jo, bejo. Gusti, Gusti Pangeran. Panjenengan wonten pundi? Oi! Aduh! Jo, kowe iki ora inget-inget to? Ngapunten Gusti Pangeran, niki mripat kula nembe beleken dados radi mblawur. Ya. Pangeran sing ganteng kaya aku kok duwe prajurit beleken. Jogis ngisini aku kowe, ndang gek tambahno kono. Nggih Gusti. Larto damel mertaba pundi Gusti? Sithik-sithik dhuwit, dasar motor duwiten. Ora sane dokter, ditetesi terus jarake. Ora yo mari belekmu. Plutuh jarak Gusti. Kenapa mboten oli sisan? Ben mripat kula malah tambah blengek brenyen Gusti. Jo, dina iki kok ora nek kewan buruan sing liwat ya? Sepi banget. Do nyandi to, Jo, jane? Langgeng ngapunten Gusti. Lah kula napa nggih semerap? Lah kok takon? Ya menawa roh. Jare kowe pimpinane. Kula Gusti. Kula dipadake beruk. Lah yo, kowe iki lah yo anak lutung to, Jo. Wah, iki Gusti sing wis menjatuhkan harga diri dan martabatku sebagai manungsa. Loh, aja nesu dhisik to. Mboten nesu pripun? Lah kula dipadake anake lutung kok. Alah, ngene ngambek, nesu, marah-marah. Alah gantenge, alah ganteng-ganteng dewe, alah senuk-senuk dewe, alah ganteng-ganteng dewe, alah senuk-senuk dewe. Yo gantenge. Lho kowe iki anak lutung apa udu kok nesuke? Lagi sanes kok Gusti, wong baguse kaya ngene kok dipadakne anake lutung.
Bayo, kok pede ram. Kene sing boleh ganteng ae lho, meneng wae. Maksudku kowe ngene iki lho, Jo. Kowe iki dudu awakmu. Tapi kowe aran kewan, anak lutung kuwi lho, Jo. Oh alah, ngoten to Gusti. Ngapunten nggih Gusti. Oh, dudu pengawal setiaku wis tak kek kowe. Ampun kok Gusti, ampun dikek kok. Jo, kae kok ana omah ning pinggir alas ya? Ayo coba mrono, wetengku wis ngelih iki. Lah sumangga kula dherekaken Gusti. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Sinten nggih? Ki sapa lho kae? Ngapunten, Mbok, kula pangembara. Nyuwun pangapunten. Kula badhe nyuwun pirsa, kula niki wonten dusun pundi, Mbok? Iki dusun Dadapan, Le. Kowe arep ngopo ning kene? Kula badhe ngembara, Mbok. Ananging kula nyasar, boten ngertos dalane, Mbok. Oh, ngono. Ya wis. Kowe melu mbok wae piye, Le? Tak dadekne anak angkatku. Si mbok kan rondo. Ra duwe anak sisan. Iso ngewangi si mbok golek rambanan. Piye? Gelem piye? Nggih, Mbok, kula purun. Penting kula diopeni. Mangan kula kathah lho, Mbok. Ora dadi ngopo? Wiwit saiki kowe dadi anakku. Kowe tak jenengke Ande-ande lumut ya, Le. Nggih, Mbok, kula kersa. Yeay, oleh anak. Yeay, oleh anak. Kintung, tak kintung, kintang, kintung, tak kintung, kintang, wis kintung. tuwek. Mengko asam urate kumat. Yo Ben, dino iki aku seneng. Pokoke aku arep syukuran mbeleh kodok. Syukuran kok mbleh kodhok. Lah nyapa? Apa kowe sing tak beleh? Sajake awakmu kok ngelih to, Le? Mesti durung mangan. Ayo mlebu, mangan bareng. Mumpung si Mbok duwe blendrang tewel karo sambel tempe bosok. Nggo, Mbok. Oi, Ngopo kowe? kula nggih ya luwe lho, Mbok, kok mboten ditawani. Hei, kowe nang jaba wae. Rejenganmu ke patute nggih den-den luwak. Mbokmu piye? Ya wis rene. Awas yo ngasih ngentek-ngenteki.
bocah-bocah mau do nyandi. Yo, kok penak men yah mene ungkang-ungkang tengak-tenguk. Apa? Kowe alok ning aku? Lah nyapa urusanmu? Arep aku tengak-tenguk, arep turu, arep anjer walek nusak sirku to? Tonggo kok kepo. Yo, de tangga kok lada endak umum. Ngomong apa kowe? Tak kandhani ya kowe. Kowe kuwi wong melarat. Beda karo statusku. Kowe aja wani-wani lho karo aku. Karo deloken latarmu, urusan aja mung dirototok. Kae kalenono, sok nek udan banyu ben ra banjir emperanku. Wong kok ndek umum. Lah nyapa sak sir-sirku to latar-latarku. Kok ngatur masalah kanggomu. Latarku tak roto kek, tak gerong kek. Nyapa ngurus kowe? Latarku tak roto iki sok pemolek paning jagung kenengge mepe-mepe. Oh, titenono, sok nek aku duwe pitik-pitikku tak umbar ning latarmu ben ngentek ning jagungmu. Oh, lah kok penak men kowe, ora ya tak pageri. Dang, pagerono, aku ora kurang akal. Pagermu bakal tak odos-odos. Oh, sampe pitikmu tuturi jagungku, tak klek-klek sikile. Tak boteng-boteng. Wani kowe. Andak kowe, ge apa sing tak wedeni? Hop, wis stop. Stop ora. Biar wis stres aku. Saben dina kok berkerah. Winginane perkara memean. Wingi perkara tanduran. Iki ge apa neh masalahe? Apa neh masalahe? Kuwi lho, wani-wanine arep ngeklek-ngeklek dipotengi sikile pitikku. Lah salahku, duwe pitik diumbar ae. Lah ya aja ngono to. Karo tangga ki sing akor, sing guyub. Nek ana masalah dirembug. Sing sareh. Saiki tak takon. Ndi pitikmu? Ya, umpamane nek duwe pitik, Lah, ndi jagongmu yu? Ya menawa wis panen. Gusti Allah, nyuwun ngapura. Gusti Allah, iki mau gegeran arep banting-bantingan. Jebol sing dirembug ki barang sing ra eneng. Iya. Oh, wong edan. Stres. Terus balik gegeran. Ngale, ndak ketularan stres. kaya stres. Halambo. Timbang sumpah mumet, alu wong giling.
iki kok sek seser welek megolan. Lah kepenak banget no yu lagune. Bikin bergoyang. Iya yo, sampai dari sama adat yo. Terus dia kebablasan ngono kuwi. Tarik yu. Oh iya dik, kepenak. Bergoyang. Pokoknya terus joget yu. Iya, asik. Terus nek udo bujekan. Bocah ora cetok-cetok. Ditinggal mbok iki kudune ngewangi kelut-kelut, isa-isa, umbah-umbah. Kok malah padha ranggenan. Rasan-rasan, jogetan, makane dora payu-payu. Gek sapa sing gelem karo bocah lumuh-lumuh. Dadi wong wedok ki sing sregep. Ora kok kaya kowe-kowe kuwi. Gak sisa. Nyawa di balik kono. Rene. Lah nyapa lho, Mbak? Wis enek klonteng kuning ae kok gelem men kesel tanda gawe mengko tanganku ndak kasar. Lah iya, karo niki simboknya di wae to. Kok nglutur ae ra pamit. Mbok nek ngencer ki anake jejak. Saben dina pun ngencer ae. Hei. Kowe ki anak kok nglamar karo wong tuwa. Kono, ayo kono. Ngenten lho, Mbak, ampun duka. Kula kalih adik-adik kan kon gede-gede, Mbak. Pun wancene gadah sesandingan. Mbok iki mbok sing usaha to. Lah nek kelakuane do kaya ngono kuwi, Joko ngendi sing gelem? Joko ngendi sing gelem? Masa ya Pak Joko Setiono. Gere masamu ke simbok metu mencer. Mbok mungki rondo nduk, tak rewangi ngalor ngidul. Pogolane paman kuwi lho. Eling-eling ora duwe bapak. Sapa meneh nek ra aku sing pontang-panting. Kowe ya ora mecus kabeh. Isa lenggor mangan turu. Endok. Kurang rekoso piye sih, Mbok? Heh? Biyen jaman ngandut kowe kuwi. Kuwi, konteng ijo kuwi. Awak bersak biting. Jangger timbangan dilokne bebedan. Anak kok cilik, bobote ngerongkon, dare ra tau dipakan. Kurang gizi, stunting. Ora yo isin sih, Mbok. Lah nggih, Mbok, kula kok cilik ngeten. Niki jane sing Mbok biyen pas ngandut kula idam napa to, Mbok? Idam malah ngadong. Dadi si Mbok ngandut ping 4 niku nggih beda-beda, Mbok. Ya iya. Heh, do lungguh to, kok ora duwe tata krama omong karo wong tuwek. Heh, kuwi, penting biru kuwi. Wong wedok kok kaya ngono carane lungguh. Lungguh sing becik. Kok malah dodok. Walah, Mbok, kula niku dunen, Mbok. Lara, Mbok, nek nggih lungguh tipe. Gendang ngono, dibanyere masak ngono, ben gendang mledhek udenmu kuwi. Nduk, ki mau si Mbok pas menyang pasar, krungu woro-woro. Napa, Mbok? Sik apa? Tak omong juweh ae. Ning etan kali kono enek jejaka jenenge ande-ande lumut. Sopo sing bisa munggah-munggahi ande-ande lumut bakal didadekake sisian. Pokoknya aku bisa. Dok, kabeh duwe kesempatan yo. Sopo ngerti salah siji saka kowe-kowe kabeh bakal dipilih. Mula saurunge budal mampira nggone Mbah Dukun golek syarat. Wis, gendang budal selawan. Nggih, Mbok. Nyuwun tambahi pangestu, Mbok. Do
Dongaku, muga-muga salah siji dipilih dening ande-ande lumut. Mbok, si Mbok. Lho, lenteng kuning. Ana apa? Gaweanmu apa wis rampung kabeh? Sampun, Mbok. Isah-isah, Sampun, Mbok. umbah-umbah, Sampun, Mbok. kelut-kelut, Sampun, Mbok. nimpal-nimpal. Sampun, Mbok. Oh, ya wis, pinter terai kowe. Mbok, sakderenge nyuwun agenge pangapunten. Kula wau mireng simbok ngendiken teng Mbak Yu. Bilih wonten wetan kali wonten Joko. Nami ande-ande lumut. Ngawontenaken sayembara. Kula pengen melu Mbak Yu, Mbok. Kula kok ditilap terus to, Mbok? Heh, kuning. Kuning. Kowe iki cilik wis belajar kurang ajar. Wani-wanine nguping. Apa ora wedi kowe besok ngupingmu disogok besi panas ning neraka? Apa meneh nek nginceng, besok mripatmu bakal dicuplek digawe cendol. Josok lima nguping. Josok kulino kenceng-kenceng. Wis ning omah ae karo simbok. Rasah rewel, rasah ngayel. Yo, elu simbok nimpal ning kandang. Kula wau mboten sengaja, Mbok. Mireng napa sing jenengan ngendikane kalian Mbak Yu. Lah terus karepmu piye? Kula nggih pengen nusul Mbak Yu. Pengen nderek sayembara. Oh, bocah ngeyel ae. Nek trae kowe pengen budal, ya kono budal lo. Ono budal lo. Nek apa-apane, aku ora tanggung jawab. Ya, kok sing mbok kening kono ae iki. Jare ora bisa Mbak Yumu. Ngapunten, Mbok. Sakderenge bidal, kula nggih nyuwun salat kados Mbak Yu wau. Si Mbok amun pilih kasih to, Mbok. Mosok Mbak Yu tok sing diwehi. Bocah kok ngeyel ae. Ya wis, nek trae kowe ngeyel. Ndorono. Tak jupukne wedak ben muda ayu kowe. Nggih, Mbok. Kula pun ayu, Mbok. Walah. Wah, anake simbok ya jelas ayu to. Blengah-blengah. Matur suwun nggih, Mbok. Sik, Nduk. Sik, aja budal sik. Tak sawang-sawang kok kurang to. Alismu sing siji kok sik menceng to. Kene, tak gunakne. Nah, wis saiki wis pas. Wis ayu. Ngalah-ngalahi Lisa Blackpink. Kono, gek budal lo. Nggih, Mbok. Kula pamit. Nyuwun tambahin pangestu nggih. Ya. Ambune telek becu. Yeah. Kula nuwun. Mbah Dukun. Yuk, nyandi ta yuk. Jane diceluki kok ora ono. Lah iya, selawan ndak kasep iku. Mbah, metuwa. Oh, layak dukune wis tuwek. Ora dibudek ketoke. Papareng ngono kuwi. Oh, alah. Ana tamu to kingke. Bocah ayu-ayu padha rene iki nyapa iki. Klinting. Patokane iso metu koine lho yu. Tutup koin aja ya, Mbak. Kita mau ikut sayembara ande-ande lumut. Makanya minta syarat ke Mbah. Ha, kowe iki ngomong apa? Ngomong kok kaya ora jelas men. Sapa sing semaput? Klinting. Lho, metu koine leh kayu.
Bukan semaput, Mbak. Sayembara, ande-ande lumut. Duh yo, piye lagi kaya ora dong-dong. Heh, apa to? Simbah kok rate dong. Yo, kingko nek ra diatasi, tekan sore ra budal-budal ki koyo. Munggah-munggah ya ande-ande lumut, Mbak. Umbah-umbahi. Munggahi, Mbak. Munggah-munggahi, Mbak. Orang munggah-munggahi. Munggah-munggahi kok umbah-umbah. Simbah kewe sudah rungon. Ning nek omong yo aja cedek-cedek. Marai kupingku budek. Kon budek kat mau, Mbah. Iki ngene, nek kowe pengen ditampa enek syarate iki kowe padha gawe pupur sadurunge budal ya. Ayo gek do baris. Oh alah, ono bae. Ore, teko pinggir Bengawan. Hei, iya di. Banyune banter. Airnya jeruk. Yo, atokno kejlungop yo ora tak tulungi. Lah kowe pi lho, pecicilan ae. Terus piye yo, kingko lek nyebrang? Lah iya ya, kok ora ana prau kok getek. Banjur piye kingko nek nyebrang? Yo, kayak apa yo? Weh, adalah enek bajul.
kudu bajul. Aku Cuyu, jenengku Yuyu Kangkang. Yuyu lo bajul. Lah kok yuyu semono gedene? Yuyu ke yuyu, dudu bajul. Lah kowe kok awakmu cilik sebiting. Kowe yuyu apa urang? Awakmu dhewe yo sak biting. Neko-neko tak capit gulumu tugel sisan. Ora yu, ora. Aja buluku larang. Iki kok padha turut pikir kali, kok perang dikeli? Heh, Cuyu, aku lan adik-adikku arep menyang desa Dadapan. Arep melu sayembarane ande-ande lumut. Jebol kaline semene bantere. Piye anggonku lan adik-adikku nyebrang? Arep nyebrang perkara gampang. Loh, gampang piye yu, Cuyu? Aku iso nyebrang nih, penting ana opahe. Opahe apa lho yu? Aku rasa apa-apa. Sanguku gertine godhog. Gek telo godhog ki panganan apa? Ngene bae yu. Iki pama utang sik ngono piye? Engko nek wis aku lan adik-adikku berhasil, tak wenehi apa kang dadi penjalukanmu. Piye? Alah, sanu aku sih ae. Piye jane sing ora? Ya wis, ora apa-apa, timbang nganggur. Oke, tak sebrang nih. Ning sampe mbrenjani janji, tak capet irungmu. Ih, Cuyunya imut. Sing tenang, aku lan adik-adikku tak bakal ngapusi kok. Tapi gilani, awake manggu amis, tapi imut. Ora gelem ya wis. Seyu, Cuyu. Halo Cuyu. Ora yu, ora. Aku lan adikku gelem kok. Wis meneng wae gede. Timbang ra iso nyebrang, malah cilaka iki engko. Aku sebrang dhisik yu. Aku yu, aku. Aku wis kesel. Aku iya, nah tapi piye kae? Sik siji kae sing urung disebrang nih. Hei, Cuyu imut. Aku kere iki lho. Ndang tak seberang no. Aja macem-macem yu, Cuyu. Ndang seberang no. Awas lo sampe ra tak seberang nih. Yo, mulek kae suwine ra. Iya di awake dhewe selamat. Tapi Cici mambu amis. Ora apa-apa, engko adus ning mbelek kono lho. Matur suwun yu, Cuyu. Jolali janjimu. Ya, muga-muga eling. Dadah Cuyu. Wah, kurang ajar. Kaya ana sapa maneh kae? Hei, kowe sapa? Aja-aja kowe arep nyebrang. Iya, tak ngerti saka kadoan. Kowe mau nyebrangne Mbak Yu. Aku mbok tulung disebrangne to. Gah, kowe mau wae ngapusi kok. Tenang, ora. Aku ora bakal ngapusi yu. Kau gah, mah ambumu kaya telek becu. Bleh, nyebrang dhewe. Ayo jo malih.
Karibawana langgeng sekar mayang. Asma sejati lungguh engkang prayoga ragane arsa tentrem suwun sangoni pasuki ing sambi kala kanthi teguh rahayu slamet raharja. Kula nyuwun kanggo nyirnakno tumindak ingkang ala. Loh, kok kaline wis asar? Matur sembah nuwun, Gusti. Hei, ana wong ora lagi? Omah kok suwung, dicelak-celuki, ora nek nyauri. Hedi, aja ngono to, ra sopan lho. Biane. Lah aku sak pengen munggah-munggahi lho. Hei, sapa kowe? Bengak-bengane ame wong, ora ndek sopan. Ngapunten nggih, Mbok. Badhe tanglet. Mbok leres mriki daleme Mbok rondo dadapan. Iya, bener. Lah kowe kok ngerti? Omahmu ki ngendi? Kula saking pesirapan, Mbok. Lah omahmu ki adoh nyebrang Bengawan. Lah kok yo trutusan tekan kene barang. Terus arep ngapa? Suwan kula mriki badhe nderek sayembara, Mbok. Lah dalah. Arep melu sayembara. Tapi nek tak sawang-sawang kok yo padha ayu-ayu. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Punting Abang, Mbok. Lah kowe? Heh, apa? Apa, Mbok? Hahe. Jenengmu kuwi lho sapa? Ayu-ayu kok budek. Ngapunten, Mbok, adik kula Punting Ijo niki wau kupinge kelebon banyu. Panci nyebrang Bengawan, Mbok. Jenengmu sapa? Alah, aneh dong. Nama saya Punting Ijo. Jabang bayi, adik kaya bocah kreminen. Jan, ndak member. Nina. Lah kowe? Coba takon-takon. Iki piye ta bocah iki? Ditakoni api-api kok kaya wong nagih utang. Ngapunten, Mbok, adik kula namine Punting Biru. Niki tanahno gadah darah
bayande lumut. Sapa jenengmu, Nduk? Nye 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 nye. Ngomong sing genah to, Nduk. Jenengmu sapa malah wes omong orang genah. Nek wong tuwek nrunyam. Iki gelunganmu ki larang. Ngapunten, Mbok. Adik kula niki cerai bisu, Mbok. Oh alah, jebul bisu to. Iki piye to, Nduk? Sing tok jak rene kok abrakan ra beneh kabeh. Iki rene-rene ya darah tinggi. Wih, ngosek kaya cacing kremi. Lah iki dijak omong takone jenenge malah tapi ora apa-apa. Jenenge wong jajal. Sapa ngerti rezekimu? Anakku gelem karo kowe. Ayo, gendang sapa iki? Leh, klenting abang arep nggaw-nggahi. Putraku si ande lumut tumuruna ana putri kang gaunggahi putrine sing ayu rupane kleting abang iku kang dadi asmane Usibu dirungokke kula mboten purun. dadi topo aku Usibu kula dereng medhun. Nadyan ayu sisane si kakang bajul. Alah aku ora ditampa di. Ora ditampa ya wes, ora sah tantrum. Nyangis klesetan kaya cah bayi. Ngisin-ngisini. Ya ora rezekimu. Kono, ngisi kono. Ayo, kowe kunteng ijo. Woi. Kowe kuwi lho. Anakku, iki klenteng ijo. Rungono. Kula mboten purun. Usibu kula dereng mudhun. ora ditampa Najan ayu menika sisane dul. Alah, aku ora ditampa lho. Ya sing sabar. Kono, ngisi kono. Ayo kowe. He, kowe lho. Gendang. Sing antri sakeh. Iya, sampeyan gelungan lho. Piyuh, bocah ning lama. Sida unggah-unggah ora? Sida. Anakku, iki klenteng biru. Kula mboten purun. Usibu kula dereng mudhun. ora ditampa Najan ayu menika sisane bajul. Syukur, kualat ora kowe. Ora ditampa to. Ngono iki lho oleh-oleh getak ya kowe. Lho. Lah, siapa iki? Aduh, piye iki? Ayane kumat mbok adikku.
apa ora ya ditampa karo sing gawe urip. Wong duwe lara ayan kok ya sik ngeyel nekat nyang. Nar budal ki mbok ngombe obat sik. Bocah kok medeni men kaya ngono. Kono, adimu digoceki. Apa tak golek nek dadong? Nggih bandat, nek kumat kendaten sisan kono. Iso kecil-kecil, marai syok aku. Wes kono, gek do mulya kono. Mbok, adik kula dereng. Adi sing ndi iki? Nika lho, Mbok. Waduh, lah iki piye iki nek ku nandangi? Iki ngomong ade ra jelas to? Jale nek apane to iki? Ngomong ate mruwel. Niku nggih pengen munggah-munggahi lho, Mbok. Oh alah, le. Bu sibu kula mboten purun. Bu sibu kula dereng medun. Kowe iki ra ditampa. Anakku ra nampa kowe. Kowe kok ngeyel. Apa ta tegese? Ken baleni neh, Mbok. Ora lho, nandangi kowe iki kok bingung nih. Ya wis tak turuti. Bu sibu kula mboten purun. Bu sibu kula mboten mudhun. Menika sisane padun. Kowe kira ditampa, mbatek kae. Kena jomongi ora kowe iki? Ora ditampa ngeyel. Ngeyel lho. Tak bandem dingklek sisan. Ora ditampa ya wis. Lho, jebul lah iso ngomong ngono lho. Ora ditampa ya wis, mulai matun. Wis, Nduk, anakku ki pancen bocah angel, ora sembarang wong ditampa. Lho. Kowe iki ora iso maca, nek pengemis dilarang masuk. Nyo, iki 2000, gek ngalih kono. Kula senes ngemis, Mbok. Mbok, napa leres? Mriki daleme Mbok Rondo. Iya, bener. Lah Dik, ambumu koyo ngene to, Nduk? Mambu napa to, Mbok? Ambumu kuwi lho kok kaya telek becu to, Nduk. Kowe ngopo rene? Kula ajeng nusul mbakyu-mbakyu kula, Mbok. Nderek sayembara. Loh, iki adimu. Dudu, Mbok. Lah kowe nyapa rene? Ra genah. Wes elek, kene sing ayu-ayu ora ditampa. Apa meneh kowe? Ngeyel ae iki. Kowe iki nyapa dadak rene? Kowe iki nyapa rene? Kowe iki bali ae. Kowe iki elek. Rumang sane gegeran mbok pulo soro nang wong. Adimu ya mbok
polisi. Lah rupane elek kok. Elek yo ben. Narep gegeran ning alas kono lho. Aja ning omahe wong. Gegeran ning omahku. Rumangsamu sing nanggung resikone sapa? Padha ngerti ora jane? Lah, ora sah la. Arep usahaku ta piye? Wani piye kowe? Usahaku. Rumangsa kok padha ra genah. Mare emosi ya. Nek gelot yo ayo. Ngene Rita. Biyen masane aku alumni Brimob aku. Ayo, sapa sing wani? Piye, arek kaya huluk ya? Meneng wae ge, dibawe kok digecek. Kuning. Saurunge kowe mangkat ki, apa ora ngoco kok iso rupamu kaya ngono? Kalau mau bidal pun didandani si mbok. Ngono ya, Nduk. Mbokmu ki try kreatif ya, Nduk. Ya wis, tak lamarke. Apa ora ditampa? Ya kowe kudu ngalah. Mergo ambumu ke wis ra enak, rupamu yo elek. Kalau dulurmu sing ayu-ayu kae ora ditampa. Ora mungkin wis ditampa. Ora mungkin. Ora ditampa. Ya, sebatek kae. Nggih, dicobi mawon to, Mbok. Le, iki kelenteng kuning, arep munggah-munggahi. Ning ngambune kaya telek, rupane elek. Pusipu kula nggih purun. Pusipu kula badhe mudhun. Senadyan ala menika kang kula suwun. Akhire aku ditampa yuk. Halah, ra mungkin. Kowe mesti nyogok andi-andi lumut to, menyuap kowe. Kupingmu udah krungu ora? Nek anakku ki nampa klenteng kuning. Kuwe apa? Krungu dhewe ta kowe? Iya, jebul kaya ngono andi-andine lumut. Atek kaya ngono lho yu. Sapa ngomongane aku jenenge andi-andi lumut? Anakku jenenge ki andi-andi luput kok Ya wis, Pak ngono. Aku moh. Ngerti ngono aku giyah aduh ngono rene. Kono, bodong ya kono. Klenteng kuning sing tenang. Aku ora kaya sing mbok kira. Aku kon ndelikne sapa sejatine aku. Iya, matur suwun. Gandeng anakku wis temu pilihane, sayembara ditutup. Dengan berakhirnya penampilan drama malam hari ini, maka usai sudah rangkaian gelar karya dan pentas budaya serta tasyakuran dalam rangka kelulusan dan pelepasan siswa-siswi kelas 6 tahun ajaran 2024-2025. Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu, terima kasih segala support dan partisipasi Bapak Ibu semua. Terima kasih untuk tim dekorasi Puspita Salon, Puspita Audio Sound System, Cahaya Kumala tim make up dan kostum. Dan sampai jumpa di gelar pentas budaya tahun depan. Selamat malam.